Diplerok sapa penontone karek kursi-kursi tok. Yo bodone endi mang? Sore ketoprak metu mban tak ingetno penonton kaya ndandut nyupal apa bareng metu nek kaya ndandut nyuloh kodhok iki. Suara ngarang ya Allah ya Allah. Malah kaya mbako ora kebanyon. Ancen ketoprak iki ya piye ya? Lho ora masalah. Alung ini malah iso gayeng, iso regeng. Iso regeng, iso gayeng. Pisan, nyantai ya pak. Lah iya pisan gawe melu ngalap berkah. Anggone penjeningane abah duwe Pak Karjan. Pak Karjan. Dalah ibu garwane Pak Karjan. Mau sinten asmane pak? Siti Aminah. Mbak Siti Aminah. Nganggo Siti tau gak? Bu ibuku lho. Sinten ya bu, sinten bu. Siti Aminah, leres nggih. Siti Aminah. Bapak Karjan adalah ibu Siti Aminah. Dina iki wis seneng-seneng syukuran duwe gawe. Lah iya. Kena apa tak sebut syukuran mergo nek iki duwe gawe ya sasine sasi suro. Ya to, tak delok mau sing sunat ya wis sehat. Berarti iki kari syukurane duwe gawe
didongakno ya Pak. Iya. Muga-muga bar duwe gawe rezekine ora tansaya kurang ning tansaya tambah. Amin. Slamet sing ditanggap ya slamet sing ditanggap. Ora lokak ning malah saya kebak. Amin. Ora selak ning malah saya barokah. Amin. Sithik-sithik sing anakku lanang muga-muga aja nganti neru sapa-sapa, neru wong tuane wae. Kudu neru wong tuane. Muga merga apa le, saya gedhe mesti kan saya pinter. Heeh. Saya pinter mesti akeh godani. Iya, Pak. Sing penting telu angger gelem nyekel aja nganti dilakoni. Apa kuwi, Pak? Tembung menterenge nek nganggo bahasa kae harta, tahta, wanita. Harta, tahta, wanita. Nek tembung Jawa. Dunya, dunya. Lungguan, lungguan. Karo wedokan, karo wedokan. Iki gak entuk ya. Tembung kepreke. Nek tembung kepreke. Nek tembung kepreke apa? Duwek, duwek. Dingklik, dingklik. Karo tempat bercurahan hati sing nyeklik. Alah tak kira toh. Lho iya, iki tembung-tembung sing kena dinggo sangu karo anakku lanang. Oh iya. Nah, ngono. Merga wis ngancik dewasa. Ngancik dewasa. Budane iki mesti akeh. Akeh. Nek wis sukses dadi sirikane harta, tata dan wanita. Tapi saiki ditambah siji neh sing berbahaya. Apa iku? Kuwota. Kuota? Iya. Lah kok iso? Loh, iya jaman saiki nek harta wis ora kekurangan, ora kecingkrangan panjenengane abahku karo umiku nyatane gula wentah putrane sing disunatke mubra-mubru pindho blabur ing madu. Ora kekurangan iso nimbali Wahyu Manggala nyeneng-nyenengke dulur-dulur pemahan kene. Luar biasa. Luar biasa kuwi harta. Harta. Tahta. Tahta. Tegese tahta ki kedudukan utawa taraf. Iso diarani bibit bebet lan bebete panjenengane ternyata bukan hanya di bidang keislaman utawa ngrengkuh ning gone agama ning iso mbudayake memasyarakatkan kebudayaan nyatane nyunatno yo nanggape ketoprak. Wah, jane ameh pengajian biasa. Karo selawatan. Wah iya ya. Mulane ramoka lawan mau yo jalukane lagune Bang Haji Roma Irama. Biar berkolaborasi antara dakwah dengan dangdut. Terus ditambah seni budaya ketoprak. Nah, wah cocok. Iku. Luar biasa iku sing tahta. Sing nomor telu mau wanita. Wanita. Panjenengane ora bakal menggak-menggok mergo apa? Umi Siti orangnya tipe orang yang setia selalu mendoakan panjenengane sehingga keberhasilan wis tumuju karo panjenengane abahku. Wah, luar biasa. Lah nek sing mbok kandhake tambane mau kuwota. Lah kok iso kuota iki piye? Kuota iki sing lagek semarak. Apa iku? Judi online. Judi online. Oh, mergo duwe kuota terus judine digedhekke, online-ne digedhekke sehingga menjadikan pertengkaran dalam rumah tangga. Wah, iki sing luwih bahaya. Cocok, Pak. Lah mergo saiki akeh beredar berita media sing ngandhake judi online ki marak ki ciloko, akeh wong pegatan, akeh wong bangkrut ya gara-gara judi online. Nah, iki ya termasuk pitutur sing apik. Mulane kaya cah musik son iki sing dieling-eling siji dhuwit, loro dingklik, sing nomor telu wong wedok iku mau. sing nomor yeah. Telu apa? Ya wis pancen pitutur becik iki ora ana rugine yen ditulatke adikku sing ditetak. Sapa ngerti kok nonton apa kaset nyetel streaming, YouTube, nyetel YouTube. Streaming iso dieling-eling. Oh iya kae dawuhe Gus Sendor. Oh iya kae pituture Habib Sendor. Habib untumu. Lho, kowe iki tak undang Habib, tak undang Gus kok ketoke kok ora trima to? Ora trima wong jeneng Gus Sendor mbok undang trima. Lho, maksud e iki ora jenengmu ora kok tak leh trima iki gak. Habib ketoke tak
ditambahi Habib utawa Gus kok ketoke kok kowe moh. Habib iku apa? Lho, Habib kok apa iki lho? Habib ki titele di atas kiai, di atas Gus. Apa? Lho, Habib iki paling dhuwur, Pak. Habib iku sak ngisore wali. Wali yo mangah ndek wong ndek iso tanda tangan ning sekolah dadi wali murid. Walah, wong wali murid. Lah wali iki yo paling dhuwur to. Wong tanah Habib. Jawa iki dituntun karo Wali Songo. Ya to? Iya. Lah iya, wali iki sing paling dhuwur. Oh, dadi Habib iku sing sore wali. Lah aku maca Al-Fatihah ora tutuk kok. Lah kowe ora tau ngaji kok. Lah krungu adane mbudharani karaoke kowe. Oleh aku ngaji piye wong ndek mben urung ana sekolahan sama damara masarasa. Ah iku kok. Wong manehi kok. Wah ngapunten Bapak Ibu. Rugi aku nek nambahi Gus utawa Habib iki mau. Ya iya. Lah wong arepmu ni madrasah wae ra cetha lho jajalan baleni omonganmu. Madam rasa ngidak sirah sekolahan Sarkawi lho atuh ana kok sekolahan Sarkawi iya pak kowe iki mbok jo gawe isinku to lha ya apa terus sekolahan cat ijo iku sekolahan cat ijo aku paham sing mbok karepke lha iya sekolahan iku jenenge sekolahan madrasah ibtidaiyah iya madrasah sarah ngidak sirah ngidak sirai sopo silang sirai Sarkawi iku jenenge ora sekolahan Sarkawi loh. Ning sekolahan Sanawi lah iya kepala sekolahnya jenenge Sarkawi mulane aku sekolah sing tampal sekolahan pancen latmu lunyu tenan kok lunyu wong bar kemuali wong aku dandan ning bengkel mulane go pak wong urip ning dunya iki ibarate mung mampir ngombe urip ning dunya iki mung sepisan dosing hati-hati, dosing setiti ngibadahe diokehi. Iya ta? Iya. Mergo apa awak dhewe urip iki diwajibno ngibadah. Ibadah. Kejaba golek kaya gawe urip ya aja lali ngibadahe. Iya ta? Asline lho Pak, asline nyuwun sewu ya. Iki utak-atik gatuk karo jagong jinagong. Iya. Ya pitutur becik kanggo adiku sing disunatke. Jane wong urip ning alam dunya nek kepengin tentrem uripe. Iya. Ya to, iki lho siji. Tolong omongan iki dijogo sing apik. Oh, terus ngejak hansip apa satpam ngono. Iya, ben gepok kowe. Lah jarene kon njogo omongan. Lho, wong nek pengin tentrem uripe, omongane digawe omongan sing apik-apik wae. Aja sok kala-masa ngomong ki ndadekke gelane atine liyan. Oh. Loro. Apa ngomong sak omong ki kudu gawe senenge wong aja gawe gelane wong. Oh. Asine nek urip iki nurut tembung Jawa kae lho. Huruf aksara Jawa. Aksara Jawa. Iki alhamdulillah bakal tentrem uripe. Mergo apa? Huruf hana caraka iki wis ngandake ana pitutur sing becik. Pitutur apa? Lho, tenan Pak. Hana caraka. Hana caraka. Biasane nek cah cilik-cilik sing ora ngerti paling ngerti ini mung hono coroko ning ra ngerti karepe ning nek aku ngerti pak masa? Duh tenan hono coroko iso omong kudu iso njlentrehke iso gelar kudu iso nggulung hono coroko hono coroko sadal apa? Hono coroko hono coroko iki karepe apa? Karepe ono karepe? Ho hono coroko iya hono coroko iya pak karpe hono coroko hono coroko lah yuk karpe ki apa hono coroko pak oh iya bocah urung tahu kebruan palestrik yang ini ini wong ditakoki karpe apa kok yuk hono coroko terus yuk gak nesunat ina Allah hama asobirin wis pegatan saiki untuk sarmin sobirin karo ina ina iki wis entuk sarmen ora inalloha masa sobirin saiki inalloha bojone samirin Gusti iku lho mae kidul Banyurawa wong kok la iku jarene hana caraka ki ana karepe ana karepe la iya karepe hana caraka ku apa iku kok yo hana caraka
Lah nek ana caraka ki apa? Lah iku ana caraka. Lah iya. Terus ana caraka. Iki suwi utang tetep ngene iki terus. Dan rada dawa. Lah carane dawa ya terus langsung diolor ngene. Ana caraka. Ana caraka. Iki karepe apa? Ho. Hon. Ho. Ho kuwi saka tembung ho. Hayu manembah marang sing kuwasa. Dadi ana carane. Oh iya iya. Ho. Ho. Ho no no nata bale wisma ben supaya keluargane dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nara ana ra ana ca. Carane golek kaya kuwi dewe-dewe. Oh. Ana sing dagel, dagel. Ana sing manja nyuting. Ana sing nyekel operator, ana sing nyuting maneka warna. Carane golek sandang pangan iki dewe-dewe. Ana ra. Raja kaya mung titipan, bondo dunya ora bakal digawa mati. Mati. Wong mati kuwi sangune mung siji. Apa, Pak? Apa? Piyapiyah. Sopo sing ngomong? Sangune wong mati piyapiyah. Sangune wong mati kuwi amal ngibadah nalika urip ning alam donya. Oh. Sing ditakoke besok ora bandamu pira, ora donyamu pira, ning sing ditakoke kuwi mung amale nalika urip ning donya. Ho no. Ho mang apa? Ho. Ho. Hayo. Hayo bareng-bareng manembah marang sing kuwasa. No. Nata bali wisma ben keluargane sakinah mawaddah warahmah. Co. Coro ning golek kaya kuwi dewe-dewe. Ro. Raja kaya mung titipan ora bakal digawa mati. Ko. Kok akeh men leh mutakok leh, Pak, Pak. Terai tunggalek, Cuk. Lho kok ngundang aku kok, Cuk? Kok iku mang lho. Kok iku apa? Mbok kon ngartekno, gak untalae. Ho mbok kandakno. Apa? No mbok omongno. Ah. Cok wis ketok, roh wis ana. Koni lho, ko kaya sithik akeh ayo disyukuri, sithik ya disyukuri, akeh ya disyukuri ben iso barokah. La in sakartum la hajidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet kowe. Panas kowe, Pak. Kemeluk siram, Pak. Wifi mbok pateni wehan. Kena apa? Ngelek sinyale. Ana kok cakar dikum. Lah dalah. Oh, alah bener-bener kupingmu be. Ini. Alah ya bener apa tek ndungu. Lah jebule kupingmu godhong jati tok lho, Pak. Ora mbok tek-tek menawa rong kere. Lah jek ndelok ilatem. Lah ngono ilatem telek tok ngono. Mulane oleh ngarani kok. Lah aku tek iso ilat telek tok ya apa aku tau mangan telek. Lah nek nggo kowe jajal. Yeah. Wah, jebule sing kulino mangan telek malah sampean. Lho, ora percaya. Ora, tak buktekno. Iya, sampean doyan bakso. Doyan. Mie ayam doyan? Doyan. Nek menurute sampean bakso karo mie ayam kuwi enak ndi? Nek aku seneng mie ayam mergo aku hobi mie ayam. Lah kowe kok iso ngarani nek enak mie ayam? Ya wis tau mangan loro-loro nih. Berarti wis tau ngicipi loro-loro nih. Mangan bakso tau mangan mie ayam bolak-balik. Lah saiki bakso karo telek enak ndi? Geblek ya enak bakso. Nah, berarti tau ngicipi telek. Lah kok malah kowe to Pak sing mlino mangan telek. Lah ngono kok ngarani ilatku telek tok lho piye jajal kowe iki? Dik mang ya ana telek asaku gak tak icipi. Lah nyatane kowe tak takoni? Iya. Berarti kowe tau ngicipi telek. Bakso karo telek enak ndi? Ya enak bakso. Mergo aku tau mangan loro-loro. Nah, lah survei membuktikan. Kowe tau mlaku-mlaku. Wah, tau to, Pak. Ame. Wong jenenge wong menungso iki diwene sikil mesti ya tau mlaku. Mlaku-mlaku golek panganan. Delalah kowe mlaku-mlaku. Terus ning ngarepe ana telek kowe terus piye? Walah aku ya terus langsung to, Pak. Langsung nanti? Langsung jablas. Eh, ame mbok jipuk teleke ya. Aku wis ora cita. Aku mandek, mendek ame mbok kukup. Aku balik. Mek piring mesti. Aku emok tak icipi sithik kowe malah mbok nggusuk bodho barang. Cetane kowe bales. Ora bales. Ora ati. Telek iki apik.
ono kok telek apik. Lho gak percaya. Nyuwun sewu iki bukane jorok, bukane omongan elek. Ha. Saiki pamane nandur jagung, nandur dele, nandur apa wae. Iki nek ogeke nek pupuk, ora nek rabuk sing modern, iki mesti nganggone apa? Telek sapi. Telitong sapi. Ha. Lah iya. Oh, iya ya. Apa mulane telek lah. Woi kok malah senenganmu. Maksudnya aku ki lo ngomong lah insa kartum. Lah kowe kok jawabmu cakar dikum iki. Kok malah panganane tok peh bar diwene mangan. Tau apa? Terus manganmu mbok getke. Mosok dagelan mangan kok nek rung piring. Kowe ta aku. Kowe lah apa pendarate kecepetan kok. Lho, lah kok iso kecepetan? Lah aku iku lho ape mangan piring tak isai ono nganune tak isai ceno. Malah dilorohi ngene. Lorohi piye? Lho, mboten tanduk Pak Deno. Aku mangane urung darani tanduk. Oh, alah malah buka wirang kowe iki. Wong kok maksud iki lak insa kartum ya, Pak, ora kok cakar dikum. Bos aku cakar dikum. Kuwi karepe artine syukura sira marang Gusti sing wis menehi rejeki nek gelem syukur insya Allah bakal ditambahi rezekine. Oh. Nek sing gede kufure wis toh bakal dikurangi rezekine. Oh berarti dosa. Dosa ya. Heeh. Padha karo ngiril mak gedubi ala imbalat ndoli. Alah iku tentene Al-Fatihah kok. Lah iya. Tenan iku. Menungsa urip wis pokoke mlaku alon-alon waton klakon germat-germet waton slamet. Slamete bento. Yo slamet gobok yo. Jodho rezeki pati iki Gusti sing wis nentokke. Lha iku cah iki slamet gobok. Mulane panjenenganipun Pak Karjan iki termasuk wis padha karo ngamal. Ngamal. Iya, ngamal apa hiburan. Hiburan. Tangga teparo, tamu undangan do melu gemujeng, do melu seneng. Bungah penggali iki ya klebu ngamal. Mulane sukses kagem Bapak Karjan sekeluarga. Matur sembah suwun lemah teles Pak Karjan. Lho kowe kok malah plung-plungo? Lah apa? Kowe omongan karo Pak Karjan. Lho kowe iki tak jak parian. Pari. Lemah teles Pak Karjan. Kesiraman banyu. Lah dalah. Yo. Iki parian ya Pak, lemah teles Gusti Allah sing bales. Oh Gusti Allah sing bales Pak Karjan. Lah ngono, baleni. Lemah teles Pak Karjan. Gusti Allah sing bales Pak Karjan. Lemah garing Bapak. Trejek ketiga. Aku kok gregeten ae susu. Aku malah kaya anak pang ini. Maksudnya lemah garing Pak Karjan iki klebu tunggale lemah teles mau. Terus? Gusti Allah sing peparing. Sing peparing garing piye? Lemah garing Gusti Allah sing peparing. Gusti Allah sing peparing Pak Karjan. Ora kompak. Lho. Apa niki tak jambaleni? Baleni ana sing keri? Lho. Pariane iki lho. Ben ketok kompak, ben ketok sepel iki dibaleni. Cacet ngene lho. Iya. Lemah garing Pak Karjan. Gusti Allah sing nelesi pimeneh Gusti Allah sing peparing Pak. Gusti Allah sing peparing Pak. Lemah teles Pak Karjan. Gusti Allah sing mbales. Lemah wedi Pak Karjan. Kemawur ngelilipi moto Pak. Dalah. Kok iso kemawur iki lho. Salahne ora kemawur. Lha opo? Gusti Allah sing maringi diwenehi rejeki iso apa sedekah. Oh, Gusti Allah sing sedekah. Lho. Sing Gusti Allah sing maringi. Gusti Allah sing maringi Pak Karjan. Lah, aku lak wis ndongakno karo Pak Karjan nganggo parian. Nah, jajal saiki sampean ndongake garwane Pak Karjan. Bu Siti. Bu Siti Aminah. Lemah greng. Ndongake iki sing apik lho, Pak. Kaya aku mang lemah teles wong jenenge awak dhewe iki wong seni ben ketok budaya. Iya. Apa maneh iki dipirsani para pandemen budaya sing nonton live streaming masih 1.500.000 penonton. Penduduk Indonesia. Sing nonton. Nonton apa? Streaming emang. Lah iki nadan ning kene sithik lho asine sing nonton streaming. Iya. Mung 30 piye wong karek 18.
Lho jajal sing apik ndongake. Dongane Bu Siti. Iya kanggo Bu Siti Aminah. Lemah ning sorgen Bu Siti. Lho. Apa iku? Mbok. Lho. Saya kok mbok iki? Lah kowe iki iso parikan apa ora? Dongakno piye wis mbok dongakno. Lho tunggale aku lek aku mangan parikan nganggo lemah. Ya. Hayo kowe nganggo parikan liyane apa ngono lho? Lemah apa wis entek lemah yo. Ya Allah, Pak, Pak. Parikan apa ngono lho? Sing penting aja telek lho. Gak, gak. Lemah kuburan Bu Siti. Lho sik mau aku. Gini ya. Mau aku nek lemah kuburan. Lho ana karepe. Apa? Muga-muga do ra tukaran. Kok ya iso ae. Aku mbuh piye ya. Lale. Lemah peceren Bu Siti. Lho. Apa iku? Nyambut gawe ya kudu leren. Pak. Iku jane parikanmu ya masuk. Ning yo liyane, wong anakmu wis lemah mosok kowe lemah. Lha apa? Yo parikan apa kono lho liyane lemah. Ayo apa? Kok ayo apa? Ndang ah kok iso. Kusik. Telo diceriping Bu Siti. Apa iku? Sing kuwasa bakale peparing. Ya iso wae. Iso aku. Telo diceriping Bu Siti. Telo diceriping Bu Siti. Muga-muga Gusti Allah sing peparing. Telo diwenehi balado. Enak Bu Siti. Loh. Mau. Mau. Dan apa? Kok iso enak mbok padano jajan ae. Lah no sambal ado balado balado do iku lho. Parianmu lho. Rian. Bu Siti apa ya? Parian iku. Lho apa? Bu Siti. Lah ya apa? Bu Siti apa? Loh, wah, contohnya kayak gini loh Pak. Kowe iku apa kurang cek-cek-cek ngono. Wah, aku tahu cek-cek. Mangan siwalan ning pinggir sawah. Maksudnya? Pak Karjan muga-muga barokah. Oh, toko bangunan. Loh, kok toko bangunan piye? Aku pas liwat ning Rembang dek ana tulisan toko TB Barokah. Pak Karjan kok kon dodolan toko. Barokah iki maksudnya barokah kanggo apa wae lho Pak. Rezekine ya barokah, keluargane ya barokah, tokone ya anake ya iso barokah, ngono lho. Dadi sak omah barokah. Barokah. Ora ana Siti, ora ana Karjan, ora ana Tani. Barokah kabeh. Lho, parikan ngono. Mangan apa? Mangan siwalane pinggir sawah, Pak Karjan barokah. Barokah. Mangan siwalane pinggir kali, Pak Karjan banyak rezeki. Amin. Parikan ngono lho, gampang lho Pak asine. Peniti nyoblos weteng. Maksude? Bu Siti tak kondang meteng. Lah dalah. Wah, iki lagi sunatan lho. Lho, sapa ngerti? Tapi ya sapa ngerti? Lah iya. Wong banyak anak ya banyak rezeki. Yo ora, banyak anak malah ngak-ngak ngantemi wong. Wong edan lho. Mulane keluargane Pak Karjan iki perlu dicontoh. Inilah Pak, filosofi menggambarkan bahwa kesuksesan seorang suami ya toh, iya. Pasti mempunyai istri yang solehah. Solehah. Ora bidane kaya Bu Siti Aminah, Siti jungune wis sampe. Senantiasa menemani Pak Karjan, Pak Karjan. Sebahagia maupun susah ya toh. Dadi ora beda-bedake. Susah ya dikancani, seneng ya dikancani. Iki kesuksesane panjenengan pun Pak Karjan mergo yo duwe istri soleha. Gak positif e. Lah iya Bu Siti. Kok soleha? Iku bojone loro. Lho. Siti Aminah, Bu Siti Aminah iku soleha. Oh, nggih Bu soleha. Muga-muga atuh. Apam sing loro? Pikirku sing loro. Coplok gadekno. Kaya barang ae. Lu pikir Bu Siti Aminah. Wanita yang soleha. Oh, maksudnya istrine taat karo suami. Iya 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 toh. Iya, iya. Pengertian karo suami. Alhamdulillah. Iki klebu apa wanita yang soleha. Amin alhamdulillah. Muga-muga keluargane panjenengane adem ayem tentrem. Amin amin amin. Iku nurgoho apa wae ilang suker seketane sakit. Insya Allah untuk nugrahane kabejan kamulyan. Amin. Sumrambah karo dulur-dulur kene,
sing gelem mirsani ketoprak nganti engko esuk ketoprak rampung tak dungak-dungak nedo karipan. Alah alah. Oh senenganmu. Ya wis mesti nek karipan iso. Nek delok toprak ora karipan. Lah wong anjene melu melekan. Jenenge tangga teparu iki ya melu apa seneng-seneng. Nyengkuyung anggone. Nyengkuyung gawene bapak karja. Ya ora ketang piye. Jenenge wong omah-omah kuwi ya butuhke tangga. Tangga. Ngene iki ya mbuktekke Pak Karjan srawunge karo tangga-tanggane iki apa ape raket ngraketke ya ta terbukti lho iki lha apa metu kok sut iki medhi eling bengkel mang lho aja banter-banter lha nek apa mesakno tukang son turu iyalah bebleken nek double bebleken nek double bebleken ora ngono iki mang mbak apa niki bahas ndungakno panjenengane Abah Karjan karo Umi Siti. Umi Siti. Mugi-mugi kajate lir ing sambikala wis didongake apa mang mangan siwalan ning kantor sumur. Mangan siwalan sendor jegur sumur. Gak. Kok iso? Mugi. Lah iya wong ndongakno kok nganggo parikan sing angel-angel. Ya Mas, ya. Iya. Iya. Aku wis sakno anakmu. Gini ya. Mbok ubet ae bileng dase. Eh ngajak dowo. Lho, rong jamok ya oke. Mang ndekne sirahe kandha nek pawegel ngelu. Ngelu ancen ngelu tenan. Ombeni penisilin, Song. Gak, Pak. Aku wis manut omonganmu. Wis tak ombeni super tetra, Pak. Nek menawa pucuke peceren korengen, untung bucek to. Ora ngono. Aku iki kuwatir lho. Nyapa? Jenenge tuntunan niku nek iso rak kanggo tuntunan. Tuntunan. Nggih ta. Wong sing anu wong-wong niku rak pun paham. Sampean wong loro ki rak anak karo bapak. Lha iki lho nyenyelan. Mosok iki bantah iki lho. Bantah kok ora tau kecekeli lho jajan. Lho wong tragek nek polisine ya aman ah, Bos. Nek bantah no polisine tetep kecekel ya lho. Lah sine sampean ki ra ngerti lho. Anak yang paling berbakti. Iku bentuk. Kemang muni piye? Kemang muni piye? Muni piye? Bose Mbak Piakno. Sampean kuwi sing ora ngerti, mbok ngeblolokan piye. Lu cocok omongan angger-angger. Maksud e iya wa Gusti. Maksud e iki sampean mok mogol iki sing ra roh ngono lho. Global. Aja anut aa karo bapake sendor ya. Yo aja takon anut aku. He goblok, berase wis entek mbok kon anut makani wong sak pirang-pirang keluargane Mbak Siti karo Pak. Lah kowe iki ngenyek Pak Karjan wong tipis piye? Lho, trae wonge lemu ya kandel lah. Iki piye? Piyayine aku ya ngerti Abah Karjan iki. Pak Karjan iki cuannya banyak. Cuan iku apa? Cuan iki duit. Cuan. Bapakmu mbok kei kata-kata ngono kuwi ya gak paham. Ora paham. Lho asine upamane kepengin ngomong duit, duit. Ya duit wae. Ya ora usah ngomong cuan. Oh, dasnya wis kemut-kemut lho. Lah aku kan anak panglane rambut kuning tengah. Asine Dek Novel iki tak kon nyonto aku. Loh, diam-diam nyuwun saya ora kok teges pamer, ora teges sombong. Iki ditonton wong apa akeh lewat streaming. Asine aku ki anak berbakti, anak sing pinter. Lah aku nyambut gawe ngene iki. Setiap sak pentasan niki aku nabung 200.000 lho. Iki aku wis duwe saldo 35 juta. Iki njagani bapakku arep tak unggah ke apa nang Mekah takon umroh. Kowe dikon umroh. Lah kon umroh diumbarno ngantek wetengku senepok. Iku murah. Lah aku hae diumbarno. Umroh wingi prai sedina tak jak jagongan. Sik deluk sik. Sampean ki paham kepengin diumprohno anakmu apa ora? Diumprohno kok dicengeli terus ben do metu iku lho. Iku murah ta, iku murah yo. Ngertine Pak Muki gumoh. Lah ya gumoh murah tunggale mutah kuwi to. Ya, iku lho Mas, sebelum anu rukun Islam niku ra ana 5. 5. Paham, Gung. Ora paham pakaran iwak kire kok. Aku kok ngucup dudohe kowe malah mbok pangan kulite. Mosok mripat kok dicukili lho ngilani wong. Ijo sitok Pak pangan ngono. Hop. Untul
Untune yo. Untuk ora butuh. Nek digaduh ngene. Iki tenan iki. Jidat rolat lukat patso moji. Iku apa? Nek kok ono jedet-jedet. Loh tenan nak, tenan nak kandhani kok. Wes to, ora tau kecekel, ora tau kecekel. Ora tau aku pinter kok. Anggere ono polisi ndelik aku kok dadi ra kecekel. Maksude niku ngeten lho Mas. Iki aku bangga lho. Nganti ngelengi duit untuk 35 juta pamriya kanggo ngumroh ke jenengan aku matur suwun. Nggih saestu ati aku. Jidat rolat lukat patso moji. Paham mboten? Gum, ya Allah. Latihan Fatihah saged. Mbo iril tok aku basa karo. Aku anggur pas guri dhewe nek ngene. Guri mak itu. Amin ngene kok tok aku. Apalku sepunten mohon maaf Abah Karjan anjen dulur kula setunggal niki ra diingeten dados. Nggih. Kula tambah. Aku tambah loro saiki kok. Ngene kok. Dipalang ora leh liwat. Ora ana rukun Islam mau jidet-jidetan niku mboten. Wis sampeyan sing ngomong dhewe ngono. Iku rak mung tak singkat jidat. Siji maca syahadat leres ta Mas? Nggih leres. Jidat. Jidat ki siji maca syahadat. Apa iku? Sahadat ki telo dibunderi kae lho Pak. Terus digoreng, tengahe dikeki apa gula abang. Cemplon iku. Kowe iki lah ya tunggal. Aja kereng-kereng karo bapakmu to. Jong kon aku awakku. Ora ngono jane kowe iki ndek ben lahir diadani Pak Anem apa dipisui Pak Anem to, Pak? Ya tak kok mbam duduk kono lah. Aku ndek ben diadani ta ora wong rencana kurang malah diguyoni. Aku luar tengah langsung diwe ngelotong ngeklek-ngeklek. Lah mosok nek saiki umpame bayi iki ya lahir diadani. Lah mosok sahadat ora ngerti lho. Lah kowe sahadat opo iki lho? Lah sahadat opo? Lho. Piye? Halah yo Pak, Pak agamamu iki jane opo to yo yo. Empo. Lah kok tulisane Islam ning KTP? Iya, ning tulisan Islam KTP aku. Ya Allah. Lah iso, iso. Sesuk KTP-mu ning swarga terus KTP-mu goleki kowe. Piye? Sendor ning ndi kok gak ana milu munggah swarga. Omongi di dunia baik-baik saja ngono. Jidat kuwi jarene nek arep ngrasuk agama Islam kudu maca syahadat. Syahadat. Iya, syahadat, Pak. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku nyekseni tiada Tuhan selain Allah, Muhammadar Rasulullah. Kula nyekseni Nabi Muhammad iku utusane Gusti Allah. Anakmu. Mosok Gusti Allah ngutus Muhammad nanti? Kanggo nata umate ning alam donya. Oh, kadang nek gak umat. Termasuk kaya sampeyan. Aku tapi kan gak tahu umat, Bos. Gusti, Gusti. Lah iso ngene kok. Ngene kok kowe betah ndek bapak ngeten. Ya betah, Bos, wong ning omah tak kai AC karo tak kai PK loro. Ngapusi, wong PK mbokku mbok ondri. Lah kowe kudu jidat. Jidat siji maca syahadat rolat. Rolet iku ana, Bos, nek rolet gak ana. Rolet iki sing bundher iki lho, Bos, ireng. Sedhi meneh. Apal iki kulinane pati kowe. Tombok rolet iki 1000 untuk 10000 ya. Lho kok malah kowe sing apal. Lah aku bojak ngono kae. Lah adalah. Lah. Ayo rolet melat kuwi ora kok rolet. Rolet loro nglakoni salat. Aja kelet ngono lho, Bos. Rodok kecekel iki. Nah iki rodok kecekel. Kelet maksudnya bathuke tuh templek kaya pakdheku. Apa? Kan usum bathuk do nglocot terus kemiri do kengapalen. Heeh. Pakdheku terus ndase jeblok-jeblok ben opo iki? Ben nek sembahyang darani kusuk. Lah iki tertanyane. Lah kowe nek kepengin kemiri ngapal dalung remis dino sedino. Nggih mboten ngoten. Nek jenenge salat ki ya ora usah diketok-ketok. Wong karepe ki ati manembah ngersaning Gusti. Nggih. Rolat. Lukat. Lukat telu bayar zakat. Oh, asaku tam manuk niku to. Apa? Lukat mikat manuk niku. Iki malah teko mikat manuk. Lukat iki manuk telu do dipikat. Telu ki bayar zakat. Zakat sebagian hartamu sisihkan untuk membersihkan semua dosamu. Apa iku?
Ya Allah, tahu bayar zakat betul? Gak tahu. Iki gaweane nompo, ora tahu zakat nih nompo kulino i. Nompo yuk tak kego makan iku wing kacang kemen. Iki medengok, aku tetep kowe kok mesti. Jo. Tak koni nih iki. Dengan nani jek sekilo mbok dol nggo tuku rokok wong loro terus jaudut bareng-bareng ngeniku trono malakat liwat. Oh bocah kocok. Ya Allah Gusti, Gusti. Gini bos. Lukat ki telu bayar zakat. Patso. Patso iku tangan wis mati no bos bos. Patso ndek ben sing bonang karo jedor. Aja aja ngeling-eling nganu cah. Itu biar didoakan kita. Muga-muga swarga langgene jembar kubure. Aja bos malah rekoso nek mbok dongakno ngono. Lho, piye to kowe? Padang apa? Padang lakune jembaro kubure malah rekoso bos kok saged nggih nek padang lakune malaikat langsung roh dikowoprok ndase adur perlu mergo padang jembar kubure ora kondur langsung melok njegur beres adur bos iki nek ngono pengalaman kanggo aku sesuk nek sampean wis ninggal pak dong aku tak ciut kubure peteng balane ya pak aku gak iso mati yo aku tau mati roh katok mbok urip nek dong. Iya ana iki. Lah terus dongane pripun? Iku men. Omongane sapa? Rokin. Piye? Ciut kubure peteng dalane. Sebabe apa kok dongane ngoten? Malaikat nek goleki ben mumuk-mumuk. Nek ciut kubure ape nakoki jegur ora sedeng aman. Damai sentosa di alam sana. Peteng nggih. Wis. Dongane anak kudu ngoten nggih. Iya lho. Lah sampean wingi korban. Korban aku? Sasi besar wingi. Heeh. Idul Adha. Nggih. Korban apa? Sampean korban apa? Wedhus. Aku go wedhus. Wedhus kowe wedhus, Dus. Heeh. Ora aman. Aku korban kirik. Malah kirik ya. Aku ora. Kirik kuwi haram ya, Mas, nganggo agama Islam. Sing ngomong sapa? Aku. Kirik ki ora haram, nek dinggo surungan ngombe trek haram, Bos. Nek dinggo lawuh mangan, yo mbah iku. Tak ketok ilatmu. Arani dhewe. Kandane Pak Yai iki ngoten. Lah kok malah dinggo korban iki lho. Sampeyan roh karepe korban piye? Kanggo tumpakan nalika arwah sesuk arep munggah ing kasuwargan. Dak ngono? Iya. Lah kene numpak wedhus dak malaikate terus mlete. Halah tumpak ame wedhus ki ape opo ki? Ngono bar ora. Iya. Mergo tumpak ame wedhus lha nek kirik. Ya malah nemen lho. Lho ora iso malaikat mesti-mesti najis kok. Mesti terus ngaleh lho aku ora terus aman munggah swarga. Malaikate ora karep ame nakoki. Nggih. Bangkrek. Wis. Wis uteke dol ya kene iki. Angel. Ya ora itu. Mboten pareng. Lah aku gak sengaja ndungokno pas ana pengajian kok, Bos. Iya ning aja. Ayo, Idul Adha menika. Iki nek didongakno dulur-dulurku pemahaman malah kacau aku. Lah kok iso kacau, Bos? Ya iya to, aku lek terus korban kirek kabeh piye? Ya nek kirek gak oleh gurem. Ya ora iso. Malah ngerineh ku. Kok iso? Kowe ameh munggah swarga nggawa gurem-gurem sebar. Malaikat giatelan gak sida nakoki. Kowe langsung melawani. Ora ono. Alah. Muangkel ae aku. Kayak cegah aku. Aku kok ngopeni curut iki mbok piye. Lho aku saiki wis werok ora curut neh. Curut iki mak cacit-cacit blok. Mang teko? Teko kene. Jidat rolat lukat patso. Papat lakoni poso ing wulan Ramadan kae. Nggih aku yo melu. Melu poso. Poso aku. Tenane. Iya, Bos, aku iki poso sing tak betahi siji ngombe loro mangan, Bos. Tenan aku. Berarti kowe ora poso. Poso sesasi bleng ora ana bolonge. Alhamdulillah. Tenan anggil bol. Berarti ora mokak blas. Yo 11 iku agak mokak, agak mokal aku. Sip. Apik nek kuwi. Tapi nek wayah poso aku tukaran terus karo wong tetek lho, Bos, sing nutuki tontongan. Ana apa? Lah aku kan jek turu. Heeh. Kon tontonan ngarep omahku. Heeh. Dek, sendur sahur, Dek, sahur. Aku tuh metu nggo bendho aku ora tau utang kakek amat. Kon nyaur sik. Kocelok nek iki. Gitu. Sahur iku tegese wayahe sahur ngawiti poso.
Aku gak ada utang kok mbok nyaur. Nyaur karo sahur. Lah iya beda. Lah dene muni ngono. Tong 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 de sendor. Sahur lho de sahur. Aku iku gak ada utang Pak Amcong aku yo ngono. Waduh. Duwe awakno wedodo melawan. Ngono kok jare kandha tau poso. Lah wong ana swara sahur dinggep kene diutangi ra bento kok. Ngenyek wong. Darane aku utang. Iku ra ngenyek kowe, Pak. Duh, nyoto iku. Iku ku master sahur iku kowe dikon iku lho sahur wong sakrone poso ki sahur sik. Lah iya aku ora diutang kok nyaur apa? Wong yo ngono. Ngene iku dak lho ngene. Dek, ndang mangan dek sarapan mah aku dak oke. Lah yo mangan utawa sarapan iki sahur Pak nek jenenge nek wong poso kuwi. Berarti mangan karo sarapan oleh. Iki aku jam 7 dek diamo. Atuh yo. Iki tukaran iki. Angel. Aku tak menang ae, Stop. Mendak dadi dawa neh kok iki. Ha iya. Berarti kowe wingi gak poso nek ngono. Lho. Oh, gak aku tetep sendor. Poso lah opo jeneng apa dilepok. Ya Allah. Nglakoni poso. Oh, gak. Lha marai apa wong demen lesu. Lho. Kanggo latihan ngempet hawa nafsu. Lah aku nek lho bojoku ora betah kok. Bojoku anggere umbah-umbah to bok kok ngedupit-dupit nang ngene-ngene Mas. Mulane muga-muga taun sesuk sasi poso sesuk bapakmu wis sabar. Hah ora ngerti iso. Wong aku rembukan karo mbokku piye mbok aku iki ndhik 35 juta. Bapak tak kone umroh yo sing mbokku menging bapakmu ngaji ra tau apa poso ra tau mbok umprohke percuma. Wes aku wele sing umroh anakku cah bagus. Lah aku yo terus jawab ngene. Mombok aku jadian kawa-kawa aku yo ngono. Iki yo tunggale, tapi iki mau lho Mas Kang pungkasan. Iya iya. Mo anu jidat rolah tukar paso moji limo netepi munggah kaji lamun kuwowo. Nek durung kuwowo wong pancene daftar haji itu berpuluh-puluh tahun nglakoni umroh luweh dhisik. Iya iya. Wis ya, menawa. Wis jek menawa. Dianggep iya ngono lho Bos aku ngelundasku malah. Ya wis sesuk duitmu wenehno bapakmu. Tanggone ning kali ombo. Aku sok ngrasakno wong loro e kok. Wis spesial kanggo Ananda Nopal. Sukses nggih. Apa yang dicita-citakan iso kesembadan. Amin. Semoga sukses untuk kedepannya. Terkhusus beliaunya Abah Karjan. Nggih. Mohon maaf bila ada tutur kata yang kurang berkenan. Lah nggih. Saka kethek kula kekalih menika. Ya iku mangi wis tak omongno ngono lho, Bos. Wong iki nyiriki telu iki lho. Siji iki dhuwit, loro dingklik, telu terus telu iki wong wedok. Semulane aku mau ngomong. Apa? Temklik. Mesti elek ah. Temklik iki tegese aja sirik karo wong wedok liyane ngopeni wedokan siji ae. Iki temklik. Temklik. Tengklik. Tengklik. Ngono bos. Wadirne elatmu lunyu. Aku wis kemuli. Aku sing dicedamuk tukang orjen. Iki mang Joko Kendhil ning ndi? Joko Kendhil angon wedhus. Del. Rene lo Del. Metu Del. Ditakoki kowe Del, ditakoki. Ditakokno Del. Joko Kendhil wis gedhe ya. Mumpun wong wis angon wedhus malah senengane ning sendang. Iku wis tak tokno Mbah, mung wis tak kurungi ngeyel ae. Duh ndi? Duh aku di sini le gayane. Iku Joko Kendhil. Del, Rene Del. Joget Del. Ya Allah. Ya Allah Gusti. Ora ono adiku lanang kok reti lakon iki jane kon di YouTube. Hah? Ke YouTube. Ya Allah, Dil. Aku mang deh to tetua wae. Tet apa? Tetua. Aku elek kok ijene sing nemen. Kok desa lah apa? Amit-amit tetua bayi. Kok ngeteng ya kan. Tetua kantin yo. Apa lah cah? Sekolah TK kecil. Oh, sesuk sekolah TK gede ya, Le. Heeh. Ken iso roh guru. Aku alayane. Nyanyi? Nyanyi apa? Benda? Ah?
nek iku ra wis iki saiki ngetren-ngetren. Nyanyi ini sing peleng Mas almarhum Mas Basuki. Eleng ya. Pelawak Jakarta. Iku lho sing. Iku mbawa. Mbawa untumu. Nyanyine cekel. Cilianku rambutku dicukur kunceng. Jaman biyen durung usum sabun, pabrik erung dibangun. Iso, iso kowe. Aku eleng ide-ide. Eleng ide-ide sapa? Eleng sida-sida. Eh, ngomong nek didendek tok. Kiki pelo tenan. Aku nonton. Ya kiki pelo tenan. Iya. Muga-muga dangen kene. Ora mandi. Dede yo, jajali sa ora. Ini angku mbot rambutku. Ora iso omong ngono. Ora iso omong piye. Ora iso omong rambut. Iki. Ani aku. Ani aku. Nyanyi, bisa nyanyi Del. Anu, sing nyanyi ben aa. Nah, yo. Kowe kok joget ae yen, Del. Del, Del. Yo joget, Del. Yo. Aku joget. Par kowe. Heh. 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 Tenang yo. Ayo, dadi kono tawani. Bapak nyuwun lagu apa, Del? Apa wong aku apa, Pak? Sing tawani sapa? Kono lho. Ana. Yo. Wong aku napa, Pak? Joko Kendil sing mboten saged nyanyi. Joko Kendil sing mboten saged nyanyi. Sing nyanyi Mas Rokin. Didondo. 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 Gak enak anu, gak enak lip kok si Dondo. Ali pelono mene. Lha ya, ya. Lagune apa? Dangdut apa campur sari? Ambo lali. Campur sari. Lagune apa? Ubuk Asmolono. Wih, iso tenan. Yakin? Oke. Mas Joko Kendil apa nyanyi? Apa gubuk asmara, Mas? Dan nyanyi Din. Halo, nyanyi. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Oh iya. Cilianku rambutku dicukur ning gubuk asmara. Ya wis ya. Mas Rakib sing nyanyi. Iya, monggo. Apa lagune napa? Iku awak para tamu undangan ngrasake dangdut napa campur sari, Pak? Dangdut. Ya, yes, dangdut ya nyanyi dangdut. Oke. Okay. Angin, Mas, angin. Angin. Wah, anu orjene ndi? Wah, ya kok. Ning sor lagune Kendil sing joget. Lagu nih Rali mas ya nyanyi deh kena karep nyanyi ya kau mau obah tak nyanyi kayak ekspresin deh. Ku titipkan rindu. Wah, macam ekspresinya macam gede. Masih. Ekspresi ini menapi Joko Kendil. Menjadi. Ayo Del, ekspresi Del. Nyanyi kowe. Iya. Iya, wis ekspresi nembe ndang. Ku titipkan rindu. Kepada angin yang selalu berhembus di setiap malam. Jarak dan waktu kini mungkin tak merestu. Kowe urung nyuwara wis apik iki. Cara kowe nyuwara mesti wong do semaput kabeh.
Yo. Namun ku harapkan diriku hatimu bersatu. Satu persembahan dari saya, ada angin spesial untuk Anda. Sampaikan padanya betapa rindu ini menyiksaku. Sungguh heningnya malamku berteman. Dan dirundung sedih, namun ku harap hatiku, hatimu bersatu. Angin sampaikan padanya betapa rindu. Bersatu harap hati.
setu. Luar biasa. Ayo, aku ya aku ya. Anjing. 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 Anjing.